Ya Allah. Ampun dikulinake nggawa pil-pil obat-obat ngoten niku. Saestu. Mung cepak dhuwit tik karo remason ngoten tok mawon. Wah. Ning kula seneng sangat kali Mbak Mimin, Mbak Apri niku. Wah, jan tidak akan terlupakan dalam hidup saya. Ada saka Klaten aku duwe gawe rawuh. Sombe nek kagungan kersa aku nginep rong dina rong bengi. Nggih nek rabi kula nggih. Nggih tak wayangane karo kanca-kanca dalang kabeh wayang bareng-bareng nang mriku. Lho mboten ana rabi saestu mboten ana napa. Saestu. Jadi ada dua karakter yang menyatu jadi satu. Ini yang tidak dimiliki oleh orang lain. Mbak Mimin karakternya keibuan. Wah. Iso paring tutur-tutur karo adine wedok. Kula nu kalih di April niku wong dengane kompak-kompak kula lho, ketemue paribasan hariane wegah, di video call wegah. Lho niku Dadi kula bedane ketemune wonten panggung tok. tetep sak mobil to niku. Mboten tau sak mobil. Dewe-dewe. Dhewe terus. Oh, ngoten. Lah niki dadi ketemune go nek ten panggung tok, mengke ten ngisor panggung, di video call ya ora nampa, WA ya kowe ngopo nyedak WA. Jadi dia itu cuman WA saya itu cuma satu kirim seragam sama dua kirim Sherlock. Selain itu nggak pernah WA-an. Kula niku ajeng sak mobil kalih lek meniku rak mergane pun sepuh. Gek nek masuk angin ki gur ngentut. Wis gur. Dadi temputi-temputi sendiri terus. Ora tau ketemu yo golek kebaya, yo golek kain, yo nang mall belum pernah main. Kan ada timnya. Wis pokoke apa-apa niki wegah kula nyawang men buruhke kok niku. Aku lu karo kowe wegah. Lah kowe dareke bojoku. Wegah. Aku ya judek. Bojoku kok tuwik. Ya ora apa-apa. Lho jodoh ki apa nek ora kurang mergo perawan cilik itu dudon anak loro ora kurang dalan atau dudon dia itu perawan ya ora kurang dalan. Kabeh wong dalane dhewe. Lah aku arep entuk dudo Mas diblokir. Wah, syukur. Apa tak sepil namane ya? Pak Sigit Padan ya ngerti. Aku itu orang itu. Pak Sigit ya ora bentengi lho. Kalimat blokir itu saya anggere krungu blokir aku guyu aku. Lah pripun? Lah apa to? Bahasane anak saiki, anakku jagat kayak irunge pilek. Aduh, Bu, irungku keblokir. Bahasane iki aneh-aneh saiki. Dadi kudu tutuke barang ditukke nggih. Seperti kowe sehat ya, Ces. Aku ya dongakno sehat. Iya, sehat ya, Awet Lek. lipur. Aja Aja tok sia-sia terus. Karena aku tanya dokter sebagian sakitku karena perilakumu sing nyonyo karo aku terus kepikiran. Oh, to grantes to. Masa? Soale nyun sewu, nek kowe saiki misale disengeni ngono kadang ndablek. Tapi tambah umur itu yang biasanya ono suara ngene ndablek ra iso. Itu karena sudah siklusnya seperti itu. Lah loromu ki ambeien ki. Salurane kapan apa? Masya, sing pas lara dhisik asam lambung kae lho disengkeri. Kok senengane wong lara ki paringane Gusti Allah ngilongi dosamu. Ngono dadi kuwi kon lek kan lek sabar ngono kok. Nadan to ning isor atau ketemu ning dhuwur tetep kompak. Nggih no Timbang ning isor ketemu terus ning dhuwur ora kompak. Alung ora tau ketemu ning dhuwur kompak. Pernah satu cerita kula mobil Ade Apri sepanjang perjalanan di tempat lokasi dandan itu enggak bertegur sapa. Melakui metu dhewe-dhewe sang gagas. Tapi nyekel mek nanti langsung kayak mengalir ngoten niku. Pas padu ya ya. Sehat-sehat penting donga dinonga. Saiki nggih sehat. Pangestune Mbak Sinaosa Apri. mboten apa jarang ketemu. Ananging tresna kula kalian panjenengan menika nggih mboten. Tresna sebagai anak karo bapak iki lho. Pak Sigit ki dagelan diratani soalnya kanca akeh, kejaba pamundutan. Aku nyun pirsa, Pak pripun kanca akeh Mbak Min kabeh tak ratani. Nek gawan kotaerak Mas Julang wis Mboten niku sing kula utamake jane Mbak Apri mbok takoni ibuke awang niku. Tenan. Akhirnya Mbak Apri karo Mbak Min terus ngoten. Niku yo sibuk isi terus ae. Schedule kula kurangi kok, Pak. Kurang apa? Lah so nek aku dinas melu bojo kan salah kaget. Sios teng IKN bojone. IKN. Babat alas. Ya syukur, nek syukur. Bagian anu. Bagian ngopeni aplikasi. Lho ora krungu kabare IKN saiki dinggoni cah nakal-nakal malah. Lah nggih niku. Oh, arep datang ngono. Oh. Derek pungan Pak Igit, suwan malih. Pokoke sampeyan pas dolan teng Klaten kula
Karo Bi Awang dolan teng dalem jenengan. Nggih. Pun tengen di Apri ta Pak Iget? Mboten Dereng. sias, Oh, keson tenen. Kesuren kayak aku malah. Keson. Nembang. Kanca tani nggih saged, situasi nggih saged, liyane nggih saged, derek manut. Krenteke ngati panjenengan. Lho, Nika. penake kok ngono kok. Penak ta. Krenteke ngati bubuk. Sliramu apa nere? Ya kanca tani ya ra apa-apa. Kanca tani. Kanca tani menika Rasa mboten sah bawa mboten apa nggih. request Ya kowe saking noleh bawa, jatah. saking maklas sayur, maklas. Ya. Anu setia tuhu mawon. Iya, setia tuh. Setia tuhu. Nggih. Wah, kalau mau gimana sapa sing arep Setia tuhu. Pak Care. sing arep nyanyi Nyanyi. mau? Sapa nak sing Care manan Pak Care? Pak Care. Oh. Sanjangnya Tak sing popok kok nyanyi. langsung liar-liar Pak Care. Gaweane sampean gampang ngepuk-epuk. Kula niku ternyuh nek enten wong kaya misale kanca kaya kok pikirane galau ngoten kaya ditanggung jawab moral ngono lho Mas nek misale ngono kuwi. Atelek. Iya, ora kompak jebule ning dhuwur ora kompak. Antara nglibet apa tanggung jawab moral aku ya ora mudeng. Anu wae ya, selindro wae ya. Anak manut. Selindro, Selindro selindro. meneh ya. Papah pitaya. Ayah. Ayah. Iya, senyumnya awah. Enak, Nduk. Kandhani upama duwe sing kaya Pak Pitoyo mah ra nglarani ya. Ora nglarani ati kok. Lho, niku trontone loro lho. Lah, iya. Gendar iki munggo samben. Oh. Ngomah ngono totalan seminggu pisan setoran. Saestu yakin iki real. Yo, lho. dadi bojone anu Ayah Pitoyo. Malah nglumpuk ya. Heeh, iku dadekke kernet. Nek sing enom-enom iku gurune cenggring mamah awak cenggring ati. Harapane iki jok kokean ngono lho, kok tenan kok. Heeh, nyerah kira engko eksekusine ya zong lho. Ayo nak. Ngambarae ngawanga wangi. Sumpah nek nyindini aku Mbak Mimin. Nggih. Aja nganggo kebaya sing metu jebobok iki ketok galak kowe. Galak tenan. Kowe Kaya ketok- Ibu Tiri ngono Mas aku iki. Kesalahan. Asistenku langsung minggat. Dadi ki Wis tuwa nganggo kebaya jebrok. Pak, Aduh. pun dikirimi seragam niki, lek disawang iki lho. Oh padha ngono kan tekan gone gundam-gundam. Heeh, bedane agek iki seragam kok. Ketok Wong galak. loro iso slenco lho. Ya ora apa-apa. Nek sira ngerti andane aku ibu peri jahat to. Padahal Bidadari. Hangalangut bebasan tanpa Ora gadis kretek malah gadis Kretek. Kretek itu kan mijet. malah Boyok gadis- geger di gadis kretek. Intine iki kowe nek nganggo ngene iki dadi ketok lenang, Le. Ketok metekel. Soale baumu kan bau lanang, ngono lho. Dadi nek kene Lah iki paringane Gusti Allah lho, Nduk. Dhuwur bau Apa lanang. piye jenenge paringane Gusti Allah? Aku ya pingine sing ideal ngono. Ideal kacamata manusia mbek ideal kersane Gusti Allah beda lho. Lah nek Gusti Allah mimin dikai lambe kang gula sanemlek nek dikai rada gedhe kan ya Satemlek kok. Lah ya Kang nganggo nganggo. dhewe. Hati-hati nama Mas kuwi. Ayo. Dhuwur. Iya. Iya. Nara Apike. Nara basing Mega Kanca-kanca niku kan keep silent ngono lho. Kamu hargai Kowe iki kudune ada porsinya penjenengan, ada porsi saya. Nek pas aku ngono ki mbok jenjem tijem permanem Lah ngono kowe iki lho. kudune kae menurut hatimu kok ngetutke kanca-kanca. Zaman nom-nomane swara wedoke apik. Saya tuwa saya ilang. Dobrak-abrik sapa-sapa kok. Dobrak-abrik rasane niku le dipermainkan PHP. Kaya julang mbak saiki swara wedoke ilang dek ning sana. Iya bener. Mega manja Apik. mibar halah mibar
Junior, senior, seniornya yo ini iki, juniornya biasa. Cakepane kanggo elah ngono bareng. Junior ora iso nerokke cengkok senior kae. Lah nggih, wangsalane lah nek ger apik sih jan iki sedaya sae sedaya. Nang kudu ana petingan ciri khas. Daya tarik. Ana stempelipun, signature-nya. Ana apane? Stempelipun. Oh nek Bu Jujun ki seperti ini. Wong wis pirsa to, oh Bu Jujun ki ini. Lah Mimin ya kudu stempel kene. Ki lho Mimin ki. Lho. Iki lho. Rupa iso ditiru, dandane iso ditiru. Oh anu sing ning menempel di benak penonton oh nek Mimin ki kae. Bocah yutun raneka-neka sopan ayu. Lho. Inner beauty. Inner beauty. Sex appeal. Tekan seks appeal. Yo. Kok ger miber lho kan. Aja. Hai. Bar diundang bar. Bari. Jaga Kok bali. Wulandara. Aja ngekek to, Mbak. Sanete isih Maksudnya manjing. anu ora pilah no ndak suaraku, ora wening. Lempara. Lambara ngunggahi kuno. Nyelot esuk suaramu nyelot apik oleh. Apa gumantung perilaku kok. Ya nek perilaku apik Gusti Allah nuntun. Ya wis. Arep keseluruhnya dielingke. Yo. Katungkul ngumbar gagasan satemah kinawa Iki ora diduweni sinden liyane. Setemah. Vokal konsonan huruf mati itu kuduan dadi hane kok kelihatan. Getakane kudu eneng. Nggih. Pressingipun wonten. Oh iya. Mana yang harus lembut, mana yang penekanan, mana sing soro, endi sing Dadi lirih, endi sing luruh. suarane iki kudu pesing. Setemah. Pressing, penekanan, press di press kayak Pressing kok pesing. Kinawa ngimpi aku nek ora terganggu ya insyaallah iso lurus tegak lurus ya sak tegak seorang Ojek iso tegak kuwi. ya kalau mangsa Ngimpi ngene ya. Nggih. Pelok. Buka saking kawan. dram, buka saking dram. Oh nggih. Ayo Kakak Dayi. Mapan ayi. Ki penampilanmu sak rombongan sing ketok njleput dhewe kok kowe. Ketok apa ora tulisane? Maupun sepuh kok nggih. Salah. Jane ndelok Pak Suryane ya urung sepuh lho, Bri. Aduh. Apa keberangas kahanan ya sih? Tulisan. Kabeh kanca, kabeh yoga sinden kok aku dosa kokeh lho. Kabeh yoga sinden kok tak mamah nyun ngapunten nggih, so. Ora apa. Dari kowe mau nakoki. Patuk barang. Ya ampun kon mengi. Mas. Walah, ayo coba langgam ngimpi Deren Semenja, yo.
Kaya campur sari sukipan ya, Le. Sukimen panut. Katon bunga ganyo kang pindho sari kuciwani Aja dipleroki. Yo. Sakrane kan yo. Aja ditinggal kapribat dan ketimuran Mangkoke keri ing jaman mbok yo sing eling eling Sekali lagi. iku budaya Pancene yo benandamu tingkah lakumu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribat dan ketimuran mbok yo sing eling iku budaya bener kandamu Hebat. Kersane diselingi sinden-sinden. Mangga. ayo nak Kene. Ayo Mbak Eni karo Melani. Ini karo nembang laguku. Tali tresno ki jing miring ngene. Ning nong. Tali tresno. Oh iya, tali tresno daerah Tulungagung Blitar wis ngumandhiar. Tenan, heeh. Mani Pak Minto karo Bu Minto ini urung uroke tali tresno kuwi urung marem. Oh, seksine nanang ku ya. Suwe-suwe kok dhuwur Melani karo Mbak Eni. Nggih. Lah nduk Melani sik modo terus lah kula nggih modo tapi Malang kula. Oh, begar niku. Beger. Mekrok. Nggih, disimak kanca-kanca menika nggih saking Mas Dwi, saking Mabes TNI. Oh iya, wah nyimak nggih. Ayo. Salam nggih. Para warga ageng pamirsa sing ing Desa Sengkut Brebek Nganjuk, kelairane Mas Dwi. Lulusan SMK iso dadi TNI. Ya, sembah nuwun. Saking Lampung Mas Agus Kentus, wah nyimak iki. Nyoroti putrane karo mantune terus. Iya, heeh. Bengi iki sing Jaipong, wah ketaya ayem ngono rumasane. Nyambut gawe nek ditunggoni sing wedok iki mesti ayem. Ayem ngoten nggih. Iya, Tali tresno Mbak Eni nggih. Nggih, siap. Digarap slow dangdut tayub. Garap slow dangdut tayub. Engko ki jeng miringe ya slow dangdut tayub padha ae. Coba buka saking kendang Mas Rangga Wisesa. Ya. Tali
kali tresno ing Rembang kunjut sedaya para pamirsa.
Mbak Melani. Lagi pisan iki Mbak Ijing Pireng. Nggih, Mas. Diapalke. Nggih. Kudu apal cakepan pirang-pirang parikan ku meguru sowan ning Klaten ning Mbak Mimin. Menika guru sinden. Lagi mekaten Mbak Mimin gurune. Pokoke anggere kira-kira bingung pokoke bayem-bayeman. Bayeme lemu-lemu, ayeme pinuju ketemu. Nek bayeme abang-abang, ayeme yen iso nyawang. Pokoke buayem, bayeme tumpuk-tumpuk, ayeme yen iso tumpuk-tumpuk. Ya iso nglumpuk. Iso nglumpuk. Bayeme ijo-ijo, ayeme yen dibojo. Oh, rungokke kae. Bayeme dipethiki, Ayeme yen sugih rejeki ngono ora. Ora ayeme nek dijiwiti ngono. bayeme didol ning pasar, Ayeme nek dia baru yen atine sabar. Oh iya. Bayeme dikomanci. Ayeme yen tok banci. Ya ora, malah senep kuwi kok. Malah gur migren. Migren. Aduh. Kagan pikiran. Migren. Mbak Yosi karo Mbak Deni dikancani karo Mbak Princess karo Mbak Mimin. Request kalau mau sing dereng ayang-ayang. Menawi campur sarine Mbak Mimin Mbak Apri menika napa naminipun? Sukipan. Sukipan. Sukipan musik. Oh, sukipan musik. Injih. Sukimen panut musik. Oh, elok-elok. Minjing calon pengendangipun Mas Bari menika. Injih. Wah, niku nek ngendangi campur sari apik niku. Kok nek ngendangi Sekar Langit. Wah. Oh. Pemene ngendangi banci. Alah. Nggih. Lagune ayang-ayang. Berempat. Gitu manut sing ngedume. Larase belok terus. Belok iya. Wih, ora krasa jebule wis jam 3 punjul sak menit. Lanjut dengan iku. Nek atine bahagia ki ora krasa ya, Le. Kok nek gambuh rasane ngene kaya penak nyambut gawe. Mbak Wang gres cedak Mbak Mimin karo Mbak Apri kaya. Ya njenengan upama cerak ngono kula jelak-jelik. Nek Ngepel. budian nggih, Mbak Mimin mboten Rembang pripun nggih kula niku wayang pambudi. Iya. Tenan rembukane wong tua sing wong wis menep ngono ora kowe Sampeyan tak jak dolan daleme Mbak Min tesih wingking kuburan cedak bakul mie ayam niku. Ning ngaler sekedhekno nggih. Saestu jenengan karo Mbak Apri Mbak Mimin tuh saya mempunyai kenangan diceritani Pak Agus Suwargi. Sing isih kelingan karo aku Mimin Apri gur tak kei dhuwit 100 nganti saiki isih kelingan. Bener ya, Nu ya? Tapi 100 zaman dhisik nggih haji sangat zaman Oh, batas nggih. sing ngamen kena ngurip seminggu. Oh, zaman riyen nggih. Nggih, kena ngurip Wah. seminggu. Ya ora. Lagune opo mbiyen? Lah mboten. Disawer bapake Ilham nganti 100 lagune opo? Mboten nika ora dhisik karo Bapak Ilham nyanyine anu kok. Apa? Maha Meru menjulang tinggi ngono kan keroncong Bapak ri. Oh. Ora sakune sakane. Sesuk nek digawi cakrane rat meneh. Aja wis Sok sesuk. kapan? Kula nderek to. Sesuk lak ra iso. Mboten saged. Kandhane kowe tak jak terus ra iso. Ingkang Kono saged sapa? ana sapa kan pundi ngaten to Pak Eki Pak. Kailan akhirat. Kados sekali. Ampun. Akhirnya Akhirat niku nang Rembang jenenge warung kopi akhirat. Oh. Tidak nongkrong ngono lho. Nongkrong. Besok kita dhewe kudu sregep melu cakraning rat. Mbok menawa entuk gratis umroh ki lho, Le. Lah iya amin. Kok roh ae sampeyan. Lah nate kula nangkat jenengan nika Pak Eki ngeter kancani cah-cah ngenteni rincang-rincang nika pasing tahun 2 tahun yang lalu. Nggih. Niki sing entuk undian Mbak Ida Lala. nggih. Karo sing nyelentem nika. Diran nika. Karo Mas Undulup sing ngegong. Karo Mas Hamid sing streaming. Nek Mas Joyo ketoke ora bakal etuk. Kok dhisik ngopo to? Kayak agamane Buddha kok. Wong agama Buddha kok tekone ning gereja piye to tak kowe iki. Ora mesti ya, Dek. Gumantung feeling dek. Jawabannya penak Tuhan di semuanya ada semuanya di semua tempat ada. Ada di mana-mana. Lagune ayang-ayang Mbak Yosi Mbak Deni. Dados. Yo.
sayang sengiteng lian hanyawang aku kowe lapo katresnan bagus tak jalo ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh coba. Mako ngendi katresnan iki yen to aku sliramu tiakoni Sadyang donya ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung kapisah mringkang kuwasa. Matur nuwun wis kaya garamane campur sari sukipan iki. Ya menika. Nggih, matur nuwun Mbak Apri, Mbak Mimpi katok salam saking Pak Yitno RT Setunggal RW 3 Putuk Rejo mriki. Oh nggih, sembahana Pak Yitno. Wah, lagi kebuka Pak Paiman Jayapura nggih. Salam nggih Mbak Apri, Mbak Mimin. Nah nuwun. Pak Yok Jodipati, oh jebule akeh iki jebule lagi. Lah, lagi kebuka kok HP ku kok sinyale muser-muser ya. Apa angel sinyal apa kuotaku entek iki. Nggih.
matur nuwun Mbak Apri Mbak. Nggih. Kathah lepatipun atur nyuwun pangapunten Pak Iki. Sandhya cakraning rat sukses selalu sehat sedayanipun. Mbak Apri Mbak Mimin nggih sehat selalu. Amin ya Rob. Amin. Sehat Nggih. bahagia selalu. Amin. Sego kupat sego liwet ora liwat andum selamat. Thank you very much matur nuwun.